Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala hawla wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis ta'lim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang digambarkan oleh sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Nikmatani maghbunun fi makatsiru minan nas as-sihhatu wal faragh. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Oleh karena itu apalagi kita pada hari ini sudah berada di bulan haram, oleh karena itu di bulan haram ini kita lebih dianjurkan untuk beramal soleh sebanyak-banyaknya, karena di bulan haram itu amal soleh pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni di bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, terusan Rajab. Jadi itu kita banyak beramal soleh. Amal soleh apa saja, baik zikir, sholat-sholat sunnah dan lain sebagainya, sholat sunnah qobliyah ba'diyah yang terikat dengan waktu, dan juga sholat-sholat sunnah mutlak misalnya. Sholat-sholat mutlak itu nggak ada kaitannya dengan waktu. Yang mutlak-mutlak sebagainya, puasa mutlak nih. Puasa mutlak itu pokoknya pengen poso lillahi ta'ala poso. Iku ganjarannya gede nggih. Ning hadis iku ganjarane wong poso mutlak iku diadohno karo Allah ko neraka sejarak jauh 70 perjalanan. Iku poso mutlak. Nek poso sing ana kaitane mbek waktu itu lebih nggih. Karena puasa mutlak dan puasa yang ada kaitannya dengan waktu itu pahalanya lebih besar yang ada kaitannya dengan waktu nggih. Sebagaimana puasa juga seperti itu. Itu pun yang nggak ada kaitannya dengan waktu nggih, yakni puasa mutlak itu ganjarane diaduhno ko neraka nggih sejauh 70 tahun perjalanan. Lho, padahal awak dhewe kadang isih ana poso sing Dawud bereng nggih. Insyaallah pokoknya asal wis bersyahadat, wis salat nggih, wis poso Ramadan nggih, wis zakat nek wis wajib zakat, haji nek wis mampu haji, iku dene dengan puasa nggih. Satu hari saja puasa mutlak sudah dijauhkan 70 tahun perjalanan. Wis waduh nggih. Insyaallah kita semua ini termasuk di antara ciri-cirinya orang yang dijauhkan dari neraka Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi Rasulullah nate bersabda, man shoma yauman fi sabilillah. Barang siapa yang berpuasa nggih sehari saja di jalan Allah, yakni ikhlas lillahi taala nggih, ba'adallahu wajhahu anin nari. Allah menjauhkan nggih wajahnya dari neraka sab'ina kharifan, 70 tahun perjalanan. Oh, enak toh nggih. Aslinya agama itu mudah, ringan nggih. Amalan yang kecil diganjar karo Allah banyak, dan itu pun dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hari-hari biasa ganjarane ngono isih dilipatkan 10 kali nggih. Di hari-hari bulan haram maka akan lebih lah lagi nggih, yakni bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, yakni bulan-bulan haram nek wong Jawa dipilih kae Pak nggih. Dipilih nek suro gak oleh. Digawe. Nek selo ya gak oleh digawe kan, selo napa, selo besar suro ya. Kan urut ya, selo besar suro cara Jawa. Besar oleh woh, tapi selo gak oleh. Suro ya gak oleh, iku wong Jawa. Padahal podo-podo bulan haram. Harusnya nek apa, nek besar oleh, Rajab ya oleh, harusnya selo ambekan suro ya oleh. Mergo podo-podo bulan haram, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikulah keyakinan yang harus kita rubah sedikit demi sedikit dan kita bahas ya, di perbincangan-perbincangan kita agar sedikit demi sedikit ki orang mengetahui ya. Sedikit demi sedikit, kita nggak mungkin bisa merubah secara langsung, dengan kita bicarakan saja suatu saat nanti ada yang mendengar, insya Allah sedikit demi sedikit bertambah orang yang mengerti syariat Islam. Adapun kita tidak melakukan ewuh misalnya neng wulan suro, gak melakukan ewuh neng wulan apa mau selo, itu bukan karena keyakinan kita itu buruk, tapi karena menolak mafsadah. Artinya apa? Nek sampean ewuh neng wulan suro, ora ana sing gelem rewang. Ya, kan mafsadah nggih. Nggih, nek sampean kan ndak ada masalah. Tapi nek gak ana sing rewang, mafsadah jenenge. Sehingga kita kenapa jare wulan suro gak apa-apa, digaweke ora gelem digawe wulan suro, menolak mafsadah. Mergo sampean nek ewuh wulan suro ora ngarah ana sing gelem rewang. Nggih, ning selo ya ngono, gak ngarah ana sing gelem rewang. Sehingga kita ya umume kuwi wae, tapi keyakinane tidak. Sing penting keyakinane. Tapi nek wis menyebar semuanya, suatu saat nanti kok gak peduli kuwi, alhamdulillah nggih. Kita sabar saja, yang penting kita berdakwah nggih. Enggak, kita enggak diwajibkan orang untuk berubah, tapi kita diwajibkan untuk berdakwah. Dengan berubah itu nanti urusannya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemarin kita masih membahas bab izalatin najasah wa bayaniha. Yakni menghilangkan nggih najis nggih dan keterangannya tentang menghilangkan najis tersebut. Babe niku wis sampai bar kurang saithik, kinane tak lancangi sak hadis nggih. Saiki tak ulang secara singkat dan cepat, insyaallah engko terus ganti bab wudu, ngoten nggih. Kemarin kita membahas bab tentang masalah mani nggih. Ya, ini hadis nomor 4 niku. Kemarin hadis nomor 4, terus kemudian meloncat hadis nomor 6 nih mboten klentu nggih. Sekarang kula ulangi nomor 4 nggih. Pun ketemu Mbah Salim nggih. Nggih, Mbah Salim kula tak seling nggih. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene batak saking Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, radhiyallahu muga-muga ngridani sinten Allah anha. Nah, terhadap Ibunda Aisyah, qalat ngendika sinten Ibunda Aisyah. Kana ono sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yaghsilu mbasuh sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam almaniya ing mani. Tsumma yakhruju mongko nuli metu sinten Kanjeng Nabi ila sholati maring salat fi dzalika tsaubi ing dalem mengkono-mengkono baju, wa ana hale utawi ingsun Ibunda Aisyah iku anduru ningali sinten ingsun Ibunda Aisyah ila atharil ghusli maring bekase basuhane Nabi fihi ing dalem pakaiane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaihi. Nabi Muhammad sallallahu pernah nggih, pernah membasuh mani. Di sini iki manine isih basah nggih, dibasuh dengan air terus kemudian pergi nggih. Pergi untuk sholat dengan pakaian yang masih basah nggih. Masih basah dengan apa itu air nih. Ya, dibasuh rasah ngenteni garing, langsung dipakai. Dan ini menunjukkan bahwasanya meskipun pakaian kita itu masih ada noda-noda semacam basah nggih, kita keluar itu tidak mengurangi rasa malu. Sampeyan ojo malu. Misalnya bajune sampean kena ingus itu apa ingus itu? Umbel, sampean umbah terus ndlemong ning kene iku mbok nggo metu. Sebenarnya itu tidak mengurangi rasa malu. Rasulullah SAW biasa hal yang seperti itu nggih. Jadi boleh, tidak ada masalah sebenarnya nggih. Tapi untuk kebersihan yang apa yang sempurna ya memang harus dibersihkan. Tapi dengan hal yang seperti itu sudah tidak ada masalah nggih. Jadi Rasulullah SAW nate seperti itu dicuci dengan air nggih. Yakni mani yang masih basah. Jadi ini termasuk di antara petunjuk sunnah Nabi Muhammad SAW, mani nek isih basah dicuci dengan air. Nek mani isih kering cukup dikerik, itu sudah tidak ada masalah, karena ini termasuk pendapat jumhur ulama mani kemarin apa niku? Suci. Mani iku suci, iku pendapat jumhur ulama, meskipun ada ulama yang mengatakan najis karena ini disuruh dicuci. Tapi yang paling kuat yakni pendapat yang bahwasanya air mani itu suci. Wali Muslimin lan iku kedue Imam Muslim, ya riwayat Imam Muslim, laqad kuntu temen-temen ana sapa ingsun Ibunda Aisyah iku afruku nggih ngerik sapa ingsun hu ing manine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min thaubi Rasulillah sallam saking bajune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farkan kelawan ngerik nggih. Dikerok, dikerok nggih. Fayusalli mongko salat sinten Nabi fihi ing dalem thaub. Yakni mani sing isih sing garing ning pakaian dikerik kalau Ibunda Aisyah, terus kemudian dipakai salat. Jadi manine tetap tersisa, yang namanya dikerik nggih. Berarti masih tersisa. Ini menunjukkan mani iku tidak najis nggih. Wa fi lafdin lahu lan iku kedue Imam Muslim lagi maneh nggih, lafat Imam Muslim nggih. Wa fi lafdin iku ing dalem lafat lahu kedue Imam Muslim. Laqad kuntu temen-temen ana sapa ingsun iku ahukuhu ngerik sapa ingsun hu ing manine Rasulullah ya bisan hale garing, dalam keadaan garing, bidhofri kelawan kuku ingsun min thaubi saking bajune Nabi Muhammad SAW, trimo dikerik nganggo kuku. Nah, berarti sekedar pokoknya dihilangi sing isih ketok bekas, sing isih ujud nggih, dikerik ngono ae wis cukup. Iku masalah mani. Mulane dengan dalil iki bahwa ada juga nggih, tapi pendapat lemah nggih, bahwa madi itu juga nggak najis karena apa? Otomatis mani itu bercampur madi kan enten ngoten. Tapi itu pendapat yang lemah karena madi itu nek sedikit itu makfu nggih. Dia najis, tapi nek sedikit makfu. Madi itu najis nggih nek sedikit, tapi makfu, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mani bercampur madi kuwi otomatis, tapi itu nanti tidak najis karena apa? Karena sedikit, yakni dimakfu oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya apa? Dalilnya ning gone hadis nggih, bahwasanya apa iku sahabat bertanya tentang madi yang ada di pakaian, maka Nabi Muhammad menyuruh mengambilkan air satu caukan. Terus dikongkon ndelek ning gone pakaian sing ana madine. Bareng didekek, sing penting roh pakaian emang teles kena banyu sudah suci. Itu menunjukkan najis ringan nggih. Najis madi itu ringan nggih. Mulane nek sebagian ulama memasukkan ning gone najis mukhafafah nggih. Najis sing ringan kaya dene bayine. Uyuhe bayi lanang sing isih nyusu nggih, urung mangan liyane susu kan ngoten nggih. Nah, iku najisnya ringan, terima diperciki air, tapi lebih ringan bayi laki-laki karena bayi laki-laki dipercikan nggak sampai basah beneran, yang penting dipercikan nggih. Nggak sampai mengalir pun itu sudah suci. Tapi nek iki dikei banyu sak gegem sampai ketok teles. Ya. Nggak usah dikucek, nggak usah dibuang. Itu sudah suci menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan najis ringan ngoten nggih. Lah, sedangkan ulama yang mengatakan apa itu mani iku najis karena nyatanya Rasulullah dibasuh nggih dan dikerik, itu menunjukkan najis. Nah, tapi dibantah dengan hadis yang kemarin, yakni nomor 6 nggih. Nomor 6 dulu sekarang untuk mengurutkan pembahasan nggih. Yakni apa? Wa an Asma nggih, dibantah karo iki, wa an Asma lan saking Asma binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma nggih. Radhiyallahu muga-muga ngridani sinten Allah anhuma saking Asma ambek Abu Bakar. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, iku ngendika sinten Nabi fi damil haidi ing dalam darah haid. Yusibu kang ngenani apa darah atau bang banyu. Tahuttuhu ngerika sapa sira wadon hu ing darah haid. Tumma takrusu mongko nggih nguceka sapa sira wadon hu ing darah haid bil mae lan banyu. Lho, nek darah haid dikongkon ngerik terus dikon ngucek nganggo banyu, iki nunjukne najis. Nek mani mang kan dikerik tok sudah cukup. Iki bantahane teng mriki nggih. Dadi nek barang najis harus dengan air, nanti dikerik terusan dikucek dengan air. Tsumma tandahuhu mongko nuli masu sapa sira hu ing apa iku baju sing kenek darah haid mau nggih. Dengan air, bar dikerik terus dikucek, cara saiki disikat ngono ya, sikat dengan air, bar kuwi lagi dibilasi nganggo banyu nggih. Diterangno karena lebih jelas. Dadi mulane ana apa iku cara mbilasi iku niki wonten hadise niki nggih. Yakni dikerik nggih, nek ana sampeyan nek ape masukno baju ning ana najise ning nggone mesin cuci, nek ana najis sing ketok nyoto, misale semacam darah haid sing ketok, darah haide dikerik dulu ben gak nyebar kemana-mana nggih. Aja langsung dicemplungno kok nyampur tok marik-marik nggih. Sampeyan bilasine kangelan nggih. Dikerik dulu terus dikucek dengan air terus lagi dikerik dulu terus dimasukkan kan diutek karo anu iku. Ya terus nanti lagi dibilasi nggih. Mulane tsumma tandahu mongko nuli mbasu sapa sira hu ing Baju sing wis bar dikucek mau ya dengan air. Tsumma tusalli, mongko nuli salat sapa sira, fihi ing dalem baju mau. Muttafaqun alaih. Terus gak apa-apa iki nek najis ngilangnone ngono, tapi nek mani mau gak ngono, dikerik tok sudah cukup. Ini menunjukkan yang paling kuat mani tidak najis, tapi darah haid najis. Iki wong wedok nek darah haid, nek wong lanang gak ono kemungkinan nggih kena darah haid nggih. Muttafaqun alaih. Terus kemudian yang ketujuh masih masalah haid, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qalat, ngendika sinten, Haulah Haulah. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, fa illam yadhhab. Mongko lamun ora ilang apa adamu getih. Nek getih gak ilang, wahai Rasulullah. Diumbah isih gak ilang. Qala, matur sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakfika nggih, cukup, yakfiki ngoten nggih. Mergo wedok ngene, lanang kan, wedok ki nggih. Oh, bahasa Arab ngono nggih. Yakfiki nggih, cukup ki ing sira apa mau banyu. Wala yadurruki lan ora bahayani ki ing sira apa taruhu labete getih. Arajo Tirmidzi wa sanadu dhaifun, didhaifkan oleh apa Imam Ibnu Hajar, namun sing sahih niki sing bener niki hadisnya sahih nggih. Cuma riwayat Imam Baihaqi ambek Abu Dawud hadis iki sahih nggih. Jadi mboten riwayat Imam Tirmidzi. Ini riwayat Imam Tirmidzi terus Imam Ibnu Hajar hadisnya dhaif. Namun riwayat Imam Abu Dawud dan Imam Baihaqi, Imam Ahmad, maka hadis ini sahih. Jadi boleh dipakai. Yani sampean umbah wis mbok kayak mesin cuci, bar mbok guwak, mbok kerik darah sing garing, mbok kayak mesin cuci, bar diumbah, bar dibilasi isik ndelemong rupane abang. Terutama ning gone apa iku pakaian sing cerah nggih. Nah, iku maka iku tetap dianggap suci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bekasnya itu tidak ada masalah nggih. Bekasnya itu tidak ada masalah. Jadi tetap dianggap suci oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah, itu termasuk kemudahan di dalam syariat Islam. Yakni kita itu disuruh apa? Berusaha sekuat tenaga, sekemampuan kita, yakni dengan mengerik, mengucek, terus membilasi. Kok ternyata setelah berusaha sekuat tenaga, kok kita itu tetap tidak berhasil, maka itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kemudahan syariat Islam. Jenenge apa neneng hadis mastatho'tum, semampu kalian. Jadi oh gak ilang bekasnya iku gak apa-apa, di sepuro kalau Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi syariat Islam itu mudah ya. Mudah sekali ya. Ya, jadi pun paham ya nek masalah darah haid, masalah mani, ya, sampun. Sakniki yang hadis nomor 5 ya. Ini membahas najis mukhafafah, najis yang ringan. Dalile niki nggih, nek kita mendengar sudah dari awal pernah tak sampaikan tentang najis mukhafafah nggih. Wa Nabi Samhi, dinewetake saking Abu Sam. Abu Samah iku apa iku namanya Iyad, dia pembantu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, salah satu pembantu Rasulullah shallallahu alaihi wasallam. Pembantu Rasulullah SAW kathah nggih, mboten Anas mawon, termasuk diantara Abu Sam. Abu Sam iki pembantu Rasulullah dan beliau meriwayatkan hadis namung setunggal niki. Tapi dadi dasar hukum oleh semua ahli hadis. Oh, luar biasa, iki jenenge ilmu barokah. Nggih, ilmu sithik lah nek barokah, sing nyampekno iki Abu Samah ngantek saiki melu oleh ganjarane terus. Jadi diamalno, di ngaji wong sak donya mulai setelah sahabat sampai saiki Abu Samah melu oleh ganjarane, untuk ganjarane. Lho, enake ngono ngriwayatno hadis iki. Mulane sampean nek nyampaikan kebaikan, ya misalnya ning gone anake kok dienggo anake terus diwarisno ning gone putu-putune, putune bahkan ndak ternyata menjadi seorang kiai atau ustadz atau ulama terus disampaikan kepada yang lain, sampean melok untuk ganjarane, jenenge ilmu sing apa iku mang? Bermanfaat nggih. Jadi termasuk amal jariah berupa anak soleh iku. Anak soleh iku kabeh amalane sampean entuk, apalagi anak soleh sampean ngulang nemar-marik, misalnya dadi ulama meneh nulis kitab pisan, sampean entuk ganjaran. Jadi ganjaran kadang-kadang sok ben wong kuwi kaget, moro-moro duwe ganjaran akeh. Mulane sing penting nomor siji ikhlas. Ikhlas tok sing penting. Kayane aku tak singgung bolak-balik kiai-kiai langgar tuh, nggih, meskipun sebagian mereka berbeda paham dengan kita, iku nek tak singgung bolak-balik kiai-kiai langgar ku ganjarane akeh. Mergo marai ngulang maca Al-Qur'an. Oh, sampean maca Al-Qur'an saiki iku hasile nggih biyen diwarai alif ba ta a i u ba bi bu niku kan riyen. Nah, iku wong kiai langgar nek aku zaman ngaji cek kiai langgar tak delok ikhlas tenan. Oh, gak ono bayaran, gak ono tunjangan kiai langgar iku. Beda ambek TPA isek rodok beda. Jadi cara secara dohir dilihat itu nilai keikhlasannya ora koyok kiai langgar biyen. Angger sore budal ning langgar ngulang ngaji, maghrib ngantek isya itu tiap hari rutin. Nggih. Dan iku menghasilkan anak-anak desa iku iso maca Al-Qur'an kabeh. Lah, iku macane Al-Qur'an iku kiai iku mang oleh ganjaran meskipun ternyata beda paham dengan kita misalkan, atau mempunyai banyak dosa misalkan, tapi dia masih Islam, tetap bisa untuk amal jariah transferan pahala dari murid-murid iki mau. Lah, bisa jadi dengan transferan pahala dari murid-murid yang akeh iki mau dadi barokah, bisa jadi dosa-dosanya dia, keyakinannya dia yang selalu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kok ditumpuki karo ganjaran sing akeh mang, ditimbang abot ganjarane. Mulane mesyo beda dengan kita, termasuk guru-guru langgar kula ini tesih kula hormati. Mergo apa? Mergo ya kuwi duwe jasa berupa marai ngaji iku penting nggih. Heeh, penting niku. Bisa jadi iku mang lho, dosane dia nggih, iku ke cover dengan amal jariah yang mengalir oleh murid-muridnya ini mau. Omneh muridnya ana sing ngantek dadi ulama. Bisa jadi murid-murid langgar sing dadi ulama ngoten. Jadi kita meskipun berbeda dengan mereka, sebagian mereka mungkin berbeda, tapi kita tetap harus saling mendoakan karena mereka masih Islam. Niku nek saran kula mesti beda nggih. Jadi beda itu tidak boleh menjadikan kita itu menjadi drengki nggih. Nggak boleh nggih. Kita tetap harus netral saja nggih. Nanti ojo kelompok-kelompokan ya, nek kelompok iki terusan menghina kelompok iki. Nah, kita itu netral bebas. Jadi Ahlussunnah wal Jamaah bebas. Maka apa? Ahlussunnah wal Jamaah ma wafaqal haqqa wa in kunta wahdak. Sapa wae sing cocok mbek al haq meskipun dhewean. Jadi ora usah kelompok-kelompokan, sing penting dia cocok mbek al haq sudah di Ahlussunnah wal Jamaah. Beda antara kita beda-beda lah gak masalah, sing penting kok bedone iku duwe dalil. Iki sing paling penting. Bedone duwe dalil. Mergo nek wis ana dasar dalile, sampeyan ditakoki sesuai keilmuan dan pemahaman kita masing-masing, ditakoki karo Allah Subhanahu wa taala, pertanggungjawabannya ngoten nggih. Lah nek, nah, dadi engko akhirnya nek iso ngono kok gak fanatik kelompoke, nah nek gak fanatik kelompok butuh belajar, butuh golek hadis, golek kebenaran ngoten nggih. Jadi Abu Samah untuk transferan pahala masih umur sitok meneh Abu Hurairah kan ngoten nggih. Meneh Abu Hurairah paling banyak meriwayatkan hadis ngoten. Mulane bolak-balik sahebat-hebate wong saiki, sadadi ulama-ulama wong saiki gak ngarah ngalahno ganjarane sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi mereka kelompok sing apa iku melaknat sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah jauh dari panggang api. Nggih to, kan ana kan sing melaknat Abu Bakar, melaknat Umar kan jarine isih wong Islam niku wonten di antara kelompok Syiah. Lah, iku jauh. Maka gak ngarah dia bisa mengalahkan amalnya sahabat sedikit pun. Wong dia itu orang sekarang mendapatkan ilmuku melewati sahabat dan dilewati ilmu termasuk amal jariah nggih, berupa ilmu manfaat nggih. Iko iki inqatha'a amaluhu niku nggih. Illa min tsalasin niku diantaranya ilmu manfaat. Ilmune sahabat manfaat ngantek tok akhir ya zaman kan ngoten. Kala ngendika sinten Abu Sam. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yughsalu den basuh. Apa min baulil jariyati saking uyuhe bocah wadon cilik. Ya, dibasuh nek wong wedok dibasuh. Mulane najise najis mutawasito nggih nek wong wedok iku uyuhe cek cilik iku. Ya, nek wong lanang wa yurasu lan den apa? Sirati. Sirati tok nek diperciki. Oh, iya diperciki nggih. Min baulil gulami apa min baulil gulami saking uyohe bocah lanang cilik sing isih nyusu, sing urung klebon makanan yang lain. Akhrajahu Abu Daud wan Nasa'i wa Sahihul Hakim. Oh, jadi ini termasuk dalil daripada najis mukhaffafah yang jumhur ulama mengatakan najis mukhaffafah hanya ada satu ini nggih. Hanya ada satu ini, cuma di atasnya lagi tadi tak bahas mati, tapi itu tidak pendapat jumhur ulama. Kita harus jelaskan dengan detail nggih. Maka pendapat jumhur ulama najis mukhaffafah hanya satu, yakni uyuwe bayi laki-laki yang masih nyusu yang belum makan makanan selain susu. Ngoten nggih. Sampun nggih bab niki sampun jelas masalah apa niku? Masalah najis nggih. Sekarang babul wudu nggih. Bab wudu nggih. Bab wudu iki gak kalah pentingnya. Bab wudu. Nggih. Nun? Nggih, takono Pak terus bab wudu. Ya, ngoten. Bab wudu, meko akeh sing urung pas, urung sesuai. Meskipun sah ngoten nggih, meskipun sah, tapi kurang cara nilai pahalane nek gak ngerti hadise kan ngoten nggih. Meskipun sah nggih. Kaya genane tandha nek wong wudu mung dikenek-kenekno rambute tok ngono kae eman, kudune kan kabeh kan ngoten rata. Sampeyan ketika bercahaya, bercahaya semua karena semua anggota wudu besok bercahaya nggih di hari kiamat. Nek mau basuh sithik tok, rambute tik-tik ngene tok, sampeyan cahayane cilik kan ngono. Eman, rugi kan? Rugi wong karek ngusap rata. Iki bab wudu iki. Jadi wudu nggih. Mbot kula paringi mukadimah riyin nggih, mboten langsung masuk teng hadis. Mengko nek masuk teng hadis nenten niku pemahamane niku mencar-mencar niku hadis nggih. Nek gak dimukadimahi mungkin kesulitan memahami. Jadi wudu nggih secara bahasa adalah nggih mustaqun minal wadoah, pecahan dari wadoah, wa ya al husnu wan nadhafatu nggih. Secara bahasa keindahan dan kebersihan itu wudu. Kok gak bersih piye yo? Kita iku minimal pinten sedina niku, sedina suwengi? Minimal ping 5 nggih. Minimal ping 5. Mbok nek sampean ora batal kae esuk nganti sore ya mbah. Nah. Ya, berarti luar biasa. Tapi meskipun gak batal, sunahe nganyari wudu setiap salat. Itu sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nganyari wudu setiap salat. Nabi Muhammad itu ajeng arep salat meskipun gak batal berwudu. Itu jenenge nganyari wudu nggih. Secara syariat wa syar'an wudu apa isti'malul ma'i fil a'dha'il arba'ati. Secara syariat wudu adalah menggunakan air pada beberapa, yakni pada 4 anggota yang wajib. Yang wajib secara syariat wudu itu apa menggunakan air kepada 4 anggota. Wa hiya al-wajhu. Anggota tersebut adalah rai, wajah, wal yadani, 2 tangan, warro'su, kepala, rijlani, dan 2 kaki. Ini yang wajib. Yang wajib di dalam wudu itu menggunakan air di 4 anggota, yakni wajah, nggih, 2 tangan, kepala, dan 2 kaki. Ala sifatin mahsusotin, di atas sifat tertentu fi syar'i, secara syariat. Uga angger basuh ana sifat-sifat cara-carane basuh secara syariat. Ala wajhi ta'abbudi lillahi ta'ala. Nggih, dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Gak angger raup, gak angger ditelesi. Nek angger raup, angger ditelesi sampean gak ono niat apa-apa, nggih, gak ono niat ibadah, gak ono lillahi ta'alane, iku masuk kategori adat, oh gak ono ganjarane, oleh mokur seger mbek resik tok. Kan ngoten. Oleh mokur seger mbek resik tok. Wong kula pikir-pikir iki pancen wong nek gak salat iku kan gak wudu nggih konsekuensine. Iku rata-rata jarang raup Pak pancen. Nggih, jarang raup. Lho kula niku kadang-kadang ke pasar tak pikir. Ke pasar kan terus manjing duhur terus budal wudu iki mungguh cara gak butuh salat karanganku ya gung raup. Kan ngoten. Paling awak kesel langsung layar langsung turu. Urung karuan raup. Niku nek kula pikir kiyambak lho nggih. Kadang kula ke pasar kan terus mergo wis manjing duhur terus budal ning jeding wudu. Tak pikir-pikir wong sing gak salat menawa ya urung raup ngene iki ngono. Awak kesel mesti langsung turu niku nek kula pikir nggih. Lah wudu niki kita mukadimai ayat Al-Qur'an nggih, monggo digoleki. Nah iki senengane sing goleki. Ayat Al-Qur'an sebentar. Teng ayat Al-Qur'ane nggih. Surat Surat Al-Maidah. Ya, surat Al-Maidah ayat 6. Iya, ayat 6 tanah ayat piro iki? Sik. Tak golekane. Ayat 6 nggih. Mun ketemu? Halaman pinten Pak niku? Oh, gak nganggo kuwi nggih. Surat Al-Maidah ayat 6. Monggo digoleki kula supe nyatet halamane menawi. Surat Al-Maidah ayat 6 nggih. Mun ketemu? Monggo Pak, diwaca diwaos Pak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu. وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Diarteni sekalian. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu hendak melaksanakan sholat, maka basuhlah wajahmu dan tanganmu sampai ke siku, dan sapulah kepalamu dan basuh kedua kakimu sampai kedua mata kaki. Jika kamu junub, maka mandilah. Dan jika kamu sakit atau dalam perjalanan, atau kembali dari tempat buang air atau kagos, atau menyentuh perempuan, maka jika kamu tidak memperoleh air, maka bertayamumlah dengan debu yang baik atau suci. Usaplah wajahmu dan tanganmu dengan debu itu. Allah tidak ingin menyulitkan kamu, tetapi Dia hendak membersihkan kamu dan menyempurnakan nikmatnya bagimu agar kamu bersyukur. Nah, ini termasuk dalil tentang wajibnya wudhu, yakni wajib wudhu ketika arep sholat. Jadi wudhu itu wajib nggih. Jadi أنه واجب على المحدث إذا أراد الصلاة. Jadi wudhu itu wajib bagi orang yang berhadas ketika dia mau sholat. وما في حكمها, dan ketika hendak melakukan yang hukumnya sepadan dengan sholat. Kaya apa? Kaya كالطواف, kaya dene tawaf. Jadi tawaf itu juga wajib wudhu, termasuk مسح المصحف, nyentuh mushaf juga wajib wudhu. Ya, itu pembahasan nyentuh mushaf nanti besok ada insya Allah. Jadi itu diwajibkan wudhu, dan juga dalilnya lagi nek jenengan catet mungkin digoleki, mungkin mboten napa-napa, misalnya sama dalilnya tentang wudhu, yakni surat An-Nisa ayat 43 nggih. Nek ning gone terjemahan halaman 70 nek mboten klentu. Jenengan catat, penting niku nek umpama jenengan bandingke mungkin nggih. Sama nggih niku. Yakni wajib wudu gak ning surat iki tok, yakni ning gone surat An-Nisa ayat 43 halaman 70. Bon, kula waos. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا. Eling-eling wong akeh, آمنوا kang padha iman kabeh. إذا قمتم nalikane jumeneng sapa sira kabeh. Yakni maksudnya piye jumeneng, أي أردتم القيام. Ngarepno berdiri, yakni jumeneng إلى الصلاة nggih. Mulane إذا قمتم إلى الصلاة, nalikane jumeneng sapa sira kabeh إلى الصلاة maring salat. Sing wajib yakni وأنتم محدثون. Utawi sira kabeh iku محدثون hadas. Nek hadas, nek gak hadas gak wajib, sunah nggih. Nek ngono, nek sampean hadas nggih wajib, فاغسلوا nggih, mongko mbasuh sapa sira kabeh وجوهكم ing wajahe sira kabeh. Wajahmu basuh. Mulane iki termasuk wajibe wudu. Adapun sunahe wudu nyuci tangan, kumur-kumur, istinsak, iku sunahe wudu nggih. Nah, nek wajibe mbasuh wajah nggih, وجوهكم وأيديكم lan juga mbasuh dua tangan إلى المرافق tumeka sikut loro. Dadi mbasuhe sampai sikut loro. Saumpama gak dikei إلى المرافق, maka tangan itu batasnya segini. Mulane dia dikei إلى المرافق, mergo apa? Kira-kira wajibe tok sikut. Mulane engko ning nggone tayamum gak ana إلى المرافق. Mulane ning nggone tayamum ada perbedaan ulama, tayamum mung tok sakmene tok. Oh, gak tok sikut. Mergo apa? Lafat nas Al-Qur'ane gak ana إلى المرافق. Meskipun nanti ada nas hadis yang apa itu dianggap sahih oleh Imam Syafi'i, selain imam yang lainnya ono ilal marofiqi. Mulane Imam Syafi'i, madhab Syafi'i, nek tayamum ning kaul sing jadid iku tangan iku yo tok sikut. Iku Imam Syafi'i. Mulane di antara perbedaan pendapat di kalangan, tapi sing hadis sing sahih itu sampai di sini saja. Nah, inilah pendapat perbedaan ulama sehingga kita harus menghargai meskipun berbeda gitu. Nah, kita sing penting roh ilmu nih. Mulane ning kene ilal marofiqi. Maksudnya piye? Ai ma'aha kama bayyanat as-sunnah. Jadi maksudnya sertane sikut koyok sing diterangno ning gone sunnah Nabi Muhammad SAW, yakni Nabi Muhammad ketika melakukan juga sampai siku. Terus kemudian wamsahu lan ngusapo sapa sira kabeh biruusikum kelawan sirahe sira kabeh. Mulane ba iki nanti bisa bermakna tab'id, sebagian sirah. Mulane ana sing ngarani saithik tok sah. Mergo ana huruf ba. Seandainya gak ana huruf ba, lafate wamsahu ru'u sakum. Gak ono bae harusnya nek wajib nggih, wajib diusap kabeh, lafate harusnya wamsahu ru'usakum. Usaplah seluruh kepala kalian. Nek wamsahu biru'usikum, maka usaplah sebagian kepala kalian. Itu wajibnya sebagian. Sunahe dipraktekkan Nabi seluruhe. Ngoten nggih. Mulane nek enek sampean, enek wong kok gak dibasuh kabeh, ojo diarani gak sah. Mergo huruf ba niku penting. Ba'i bi makna ilsok juga, ilsok itu menyentuh. Jadi diusap, disentuhno. Terus binakna tab'id, tab'id itu boleh sebagian. Hukumnya wajib nek sebagian, nek semuanya hukumnya sunnah. Iku makna ba. Ini penting diketahui sehingga kita tidak mudah membatalkan amalan orang lain, tapi kita tahu yang paling utama itu bagaimana? Bagaimana? Sehingga kita nek roh yang paling utama padha-padha entenge, lah apa nglakoni sing gak utama, kan ngoten kok akhire nggih. Wamsahu biruusikum. Jadi wahwa masuk ba'di sya'ratin wa alaihi asy-Syafi'i. Iki maksudnya ning kene sing berpendapat sebagian kepala iku sing masyhur kalangan mazhab Imam Syafi'i. Cuma sing jadi masalah harusnya meskipun sah harusnya lebih utama semuanya, harusnya dikek tambahi ngono ning kitab-kitab mben wong iku gak nyepele mung saithik tok terus. Kan ngoten nggih. Nah, saithik iku nek misale bar apa iku bar kudungan mlimit misale wong wedok apa netek iku eman sih emang misale. Ya mungkin kanggo wong ngono iku ditelusupno saithik tok, mungkin seperti itu. Bahkan ono syariat sendiri nanti masalah khimar nggih. Ngusap khimar ada sendiri nanti nggih. Di lanjutan ini nanti ada nggih ngusap khimar. Ya ini ngusap kerudung, ngusap imamah itu ada nanti nggih. Wa arjulakum dan basuh sapa sira kabeh arjulakum ing sikile pira-pira sira kabeh, yakni dikongkon basuh sikile. Sikile juga dibasuh. Diwaca wa arjulakum nggih. Nah, ning gone qiraah liyane diwaca wa arjulikum. Wa arjulikum maknane diusap. Nih, dadi iso diwaca arjulakum, iso diwaca arjulikum. Nek ana wong maca arjulikum aja mbok salahno nggih. Mergo ning kene wamsahu biruusikum wa arjulakum. Wa arjulakum cara atofe ning gone wujuhakum bi aidiakum. Tapi nek diwaca arjulikum atofe ning gone biruusikum. Berarti wamsahu ngusap sapa sira kabeh biruusikum kelawan sirahe sira kabeh wa arjulikum lan ngusap sapa sira kabeh nggih arjulikum ing pira-pira sikile sira kabeh. Sikil juga diusap. Pripun niku? Pemahamane ketika diwaca arjulikum maksude yakni ngusap khuf. Nah, mulane apa iku kaki juga diusap kan ngene wudu yakni ngusap khuf. Nggih nek wis nganggo khuf utawa semacam kaos kaki, nek saiki kaos kaki sampean kedinginan ya. Wudu terus masang kaos kaki terus engko wudune cukup diusap. Kan ngoten. Cukup diusap. Ya niku jenenge ning kene mulane kena diwaca jer yakni masuke diusap mergo kaki itu juga diusap. Di sebagian wudu disyariatkan juga diusap kan ngoten. Arjulikum. Nah? Kalau nggak dilepas kaki rasanya nggak mau. Tapi kan ono syariate niku pakai khuf ketika bepergian dan ketika mukim itu ada sendiri nanti aturannya di belakang nanti ada. Nah, mulane apa iku ikutilah kajian terus, insya Allah sedikit demi sedikit akan ada perubahan, tambahan ilmu, atau ilmu itu semakin mantap. Wis bar tau krungu tapi kadang roh dalile. Nah, nanti semakin mantap atau bertambah ilmu kan ngoten. Minimal yo untuk barokah majelis taklim kan ngoten. Jadi apa iku wamsahu biruusikum nggih. Terus wa arjulakum, dan basuhlah nggih kaki kalian, atau riwayat liyane wa arjulikum, dan usap pula kaki kalian nggih. Yakni di sini mang tak terangno atof ning gone apa iku ning gone aidiakum sing dhuwur mau nggih. Nek diwaca arjulakum, tapi nek diwaca jar atof ning gone sing perek, yakni biruusikum. Ilal Ka'bah ini tumerka maring apa iku kemiren loro. Hae ma'ahuma tegese kemiren, sertane kemiren loro, kama bayanat kaya dene kama bayanat sunnah nggih. Kaya dene diterangno ning gone sunnah Nabi Muhammad SAW ketika mbasuh kaki sampai kemiren loro. Wa huma utahe kemiren loro iku al-adhamani balung loro nggih, anai annatiani sing apa mbrinjol karone fi kulli rijlin inda mafsalis saki wal qadami. Dadi yakni apa iku sing mbrinjol ning gone sikil nggih, fi kulli rijlin. Angger sikil ana mbrinjole iku jenenge kemiren loro. Wis paham. Ning kene lah ngono nek kitab diterangno nggih. Inda mafsalis saki ana ing dalem ros-rosane kintol wal qadami lan dlamakan. Oh, berarti antara kintol lan dlamakan nggih. Wal faslu utai misah bainal aidiya nggih wa arjul. Yakni apa iku misah antarane basuh tangan nggih ambekan basuh sikil nggih, al mangsulati birrosi, dengan apa iku ngusap kepala nggih, yakni birrosi al mamsu, yakni kepala yang diusap, yufidu wujubat tartib, nunjukno wajib tartib. Mergo nek gak ngono engko wong basuh rai terus basuh tangan terus basuh kaki lagi ngusap kepala, ngono nek gak diurutno ngono. Dadi diurutno karo Allah maksude kongkon tartib, mesyo diganggangi, mesyo sing kepalae diusap tapi tetep nggo tengah-tengah, mergo kudu urut. Ngono. Fi taharah, di dalam taharah hadil a'dha iki anggota sing wajib urut alaihi wa alaihi asy-Syafi'i wa yukhadu minas sunnati wujubun niyati, dan dialap dari sunnah apa wajib niat. Fihi kaghairihi minal ibadah nggih. Wajib niat di dalam taharah koyok liyane dari beberapa ibadah. Nek niat tetep wajib nggih, niate sampean, niat bersuci itu harus ada di dalam hati nggih. Wa in kuntum junuban nggih. Lamun ana sapa sira kabeh iku junuban keadaan junub nggih. Fattaharu mongko adus sapa sira kabeh. Fausilu tegese adus sapa sira kabeh. Nek junub kongkon adus. Ya gak kon wudu tok, adus. Terus wa in kuntum mardha, wa in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mardha wong sing lara. Maradun tegese lara ya durru kang madharate hu ing lara apa almau banyu, maksude lara sing banyu madharate ning gone larane umang, nek kena banyu tambah nemen. Au ala safarin utawa ing ngatasé lunga. Ai musafir tegese lunga. Au jahadun utawa nggih. Teka sapa adun salah siji sira kabeh mingkum nggih. Au jaa utawa teka sapa adun salah siji mingkum saking sira kabeh minal ghaiti saking tempat buang air, yakni kakus ngono nggih. Ai ahdasa tegese maksude nek kowe hadas, yakni bar buang air besar maupun kecil. Au lamastumun nisaa utawa gepok sapa sira kabeh anisa ing wong wadon. Nggih. Ning kene terangno sabaqa mithluhu fi ayatin nisa. Yani ning surat An-Nisa dijelasno tentang nyenggol wong wadon. Jadi nyenggol wong wadon, nek nyenggol wong wadon terus falam tajidu ma'an mongko ora nemu sapa sira kabeh maning banyu. Jenenge gak nemu iku maksudnya piye? Para ulama mengatakan ba'da tolabihi, setelah mencari. Jadi sampean lunga ya kudu golek banyu dhisik, uga langsung oleh keringanan tayamum mboten. Mergo ning kono falam tajidu ma'an. Nggih. Nek gak nemok banyu berarti golek dhisik. Oh, gak kok nek gak ana banyu mboten, nek gak nemok banyu golek dhisik. Aja digampang-gampangno. Kecuali ning kene diterangno pola, kecuali wong loro, gak usah ngenteni nek gak nemu, memang loro iku wis udzur, memang gak kena oleh banyu. Tapi nek wong lunga nggih, maka dia harus mencari dulu nggih. فلم تجدوا ماء بعد طلبه, diterangno para ulama بعد طلبه setelah mencari banyu. فتيمموا mongko tayamum sapa sira kabeh, kongkon lagi kongkon tayamum. Jadi ning kene ana pembahasan أو لامستم النساء. Yakni nyentuh wong wedok. Nah, iku Pak Harjito wis kudu takok masalah nyentuh wong wedok. Ya tak rungokno sik. Nggih. Tak terangno, Pak, mumpung rong takok. Kula wis paham ya. Jadi makna لامستم النساء itu ada dua makna ya. Makna لامستم النساء itu menyentuh dengan tangan atau dengan kulit tanpa penghalang, dan makna kedua menyentuh wanita itu menggauli wanita. Itu membatalkan wudhu. Dan untuk di surat ini tentang wudhu ini dua-duanya masuk. Dua-duanya masuk. Jadi untuk masalah apa iku menyentuh wanita iku ana sing makna apa iku maknane sindiran nggih. Yakni memang berhubungan intim nggih dengan wanita tersebut. Mulane ning gone apa iku ning gone Al-Qur'an dijelasno وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن. Nggih. Jika kamu menalak nggih, istri-istri kamu من قبل أن تمسوهن, sebelum kamu menyentuh mereka. Mbok talak saurunge mbok sentuh apa disentuh ngene mboten. Maksudnya saurunge dikumpuli nggih. Wis halus. Nggih. وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم. Nah, iku lanjutane. Jadi iki hanya kinayah saja, sindiran nggih. Sindiran maksudnya nyentuh wong wedok iku ya dikumpuli, iku juga ada di Al-Qur'an. Iki makna iki masuk. Pokoke sampean ngumpuli wong wedok mesti wajib wudu. Wong wajib ora trimo wajib wudu ning kene junub wajib mandi kan ngoten. Terus dalil yang kedua يا أيها الذين آمنوا nggih. إذا نكحتم المؤمنات. Iku mang sing pertama mang Al-Baqarah ayat 237. Catat, Pak, nek pengen kapan-kapan ingin mengetahui kan enak nggih. Yakni وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن. Maksudnya nyentuh iku maksudnya jima iku Al-Baqarah ayat 237 nggih. Nek takok halamane halaman 37 insyaallah. Terus dalil kedua sing menyentuh maknane jima yaiku يا أيها الذين آمنوا, yakni surat Al-Ahzab. Ayat 49. Ya. Surat ketiga-tiga halaman 424. Al-Ahzab. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات. Wahai orang-orang yang beriman, ketika kamu menikahi nggih, wanita nggih, ثم طلقتموهن mongko nuli mencerai sapa sira kabeh هن ing mukminat mau. من قبل أن تمسوهن, sebelum kalian menyentuhnya. Ya, sebelum kalian menyentuhnya. فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Maka tidak ada iddah bagi mereka. Jadi nek mbok nikahi kok urung mbok sentuh, sentuh demek jelas wis. Nggih, sentuh demek jelas wis bar nikah. Sentuh demek jelas wis. Maksudnya sentuh urung dikumpuli, urung jima kok mbok pegat, maka tidak ada iddah. Ngoten nggih, tidak ada iddah. Duh, yo mbah, tapi kasus ngono mestine wonten, wong dibahas ning gone Al-Qur'an, enggak mungkin enggak wonten, mestine wonten nggih. Tapi nanti apa iku nek urung dikumpuli mbayar mahare separuh. Nggih. Atau nek dene ikhlas dikekno kabeh mahare gak apa-apa. Tapi nek dene gak ikhlas, wong urung didemek gamane urung disentuh dalam arti dijima, mahare mbayar separuh niku. Biyen-biyen niku sampai pirang wulan ora gak gelem dikumpuli. Nah, nggih, marai dijodohno ora roh, terus wong gek biyen ora paham ngono kuwi, nggih. Wong wedok kadang orang paham ngono, tapi wis umur bisa jadi nggih monggo nggih biyen ora ana TV, ora ana apa menawa kan ngono. Ora patek paham, wong kula ngantos kelas MI kelas pira ora denger ngono ku kok. Ya, nek wong ngono, wong kae urung rabi-rabi ngono ku nek ndek anak dosa gedhe. Lho, nek ndek anak kok dosa gedhe iku piye, aku ya ngono. Tak kira wong nek saya tuwek moro-moro ndek anak dhewe ngoten nggih biyen niku. Nggih. Pemahaman kula niku ngoten, dereng paham kula ngantos MI kelas pinten, kelas 4 kelas 5 mboten paham kula riyen niku pancen. Jadi tak kira iku nek wong ku nek wis umur kok urung rabi iku tre duwe anak dhewe ngono. Dadi kudune nek saurunge umur kudu nang rabi, ngoten pahame riyen kula niku. Oh, jenenge cah cilik nggih, mungkin orang-orang tua kita dahulu iku gak paham ngono ku, akhirnya dinikahno isih kleng-kleng, isih kaya momong cah cilik. Wong umur 14 tahun nggih biyen dinikahno pisan. Kan ngoten. Termasuk ibu kula iku umur 14 tahun nikah. Gadah yoga 11. Kula nomor 8. Kathah keluarga kula niku. Nggih. Kula nomor 8 nggih. Sama dikit malah gebutan. Masalahnya mboten KB, Pak, wong riyen. Ora TV. Ngoten. Nggih. Napa? Di setahun niku ngasih wonten pirang wulan lagi belum dikumpul. Nggih. Jadi ngoten nggih, mulane kadang wis ra gelem akhire piye neh dipegat kan, berarti dipegat urung disentuh kan ngoten. Mahare kembali separuh. Mahare hanya diberikan separuh saja. Diikhlasno kabeh ya gak apa-apa. Minimal. Nah, gitu, nggih. Mahar kan sudah diberikan ya. Nah, iku makna menyentuh yakni jima nggih. Terus ana neh makna menyentuh iku ya menyentuh dengan tangan nggih. Nggih. Ning gone ayat Al-Qur'an liyane, surat Al-An'am nggih, ayat 7 sing menyentuh dengan tangan. Surat ke-6 halaman 128 ning Al-Qur'an terjemahan nggih. Walau anzalna alaikal kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aidihim. Jadi Allah menurunkan Al-Qur'an nggih berupa kitab dalam bentuk kertas nggih. Falamasuhu lho, menyentuh nggih, maka menyentuhnya bi aidihim dengan tangan-tangan mereka. Yakni disentuh dengan tangan. Jadi maknya menyentuh juga disentuh dengan tangan. Jadi ini membahas makna menyentuh. Dan zaman Nabi ada perempuan yang lapor Nabi berbuat zina, minta dihukum. Jare Nabi, "Wahai Rasulullah, aku berbuat zina, hukumlah." Jare Nabi, "La'allaka qabbalta aw lamasta." Oh, mbok menawa kowe iku mokor ngambung utawa demek tok. Demek berarti demek, oh gak demek intim nggih, demek biasa nggih. Menawa kowe mokor ngambung utawa demek tok nggih. Jadi Nabi juga mengatakan demek itu dengan tidak bermakna jima nggih. Jadi Nabi mengatakan ning gone wong sing ngaku jima nggih, terus dikatakan oleh Nabi, "La'allaka qabbalta aw lamasta" nggih. Menawa-menawa kowe iku mokor ngambung utawa demek tok. Mulane aja langsung njaluk ngukum. Jarene, "Ndak, wahai Rasulullah, memang berbuat zina." Akhirnya dihukum oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ning hadis liyane, wal yadu zina al-lamsu. Nggih, tangan zinanya menyentuh. Ini jadi dua makna ini masuk nggih. Dua makna masuk, yakni jima masuk ke ayat ini, wong jima ya wajib wudu, muga wajib adus bereng, wong nyentuh tok ya wajib wudu. Mulane madzhab Imam Syafi'i nyentuh tok wae wis wajib wudu. Nah, ulama sing nengah-nengah napa nek Ibnu Mas'ud ya, nek apa Ibnu Abbas mengatakan ning termasuk ning tafsir Jalalain ya, Ibnu Abbas mengatakan ning surat An-Nisa diterangkan bahwa menyentuh bimakna jima. Iku Ibnu Abbas nggih. Ibnu Abbas mengatakan menyentuh itu jima. Itu pendapat sahabat Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Tapi kemudian Ibnu Umar mengatakan menyentuh itu menyentuh dengan tangan. Jadi Ibnu Umar mempunyai keyakinan menyentuh dengan tangan batal wudu. Ibnu Abbas jima batal wudu. Bahkan Ibnu Mas'ud tidak hanya menyentuh, mengedipkan mata kepada seorang wanita batal wudu. Berat, berat. Oleh karena itu, mulane kenapa kok sampai ngono? Mulane ulama, terus ulama belakangan ya sing ngerti dalil-dalil ini menyimpulkan nggih, mengambil jalan tengah bahwasanya menyentuh wanita dengan syahwat batal wudu. Tapi nek tidak dengan syahwat tidak batal wudhu. Kenapa? Mergo ono hadis Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW sebelum sholat mencium istrinya, kemudian sholat tidak wudhu lagi. Berarti sing dimaksud menyentuh batal itu menyentuh dengan syahwat, sebagaimana yang dikatakan Ibnu Mas'ud, mengedipkan mata. Maka apa? Dengan mengedipkan mata beda cewek dengan syahwat itu akan keluar madi. Dengan keluar madi dia batal wudhu. Menyentuh dengan syahwat otomatis keluar madi. Dengan keluar madi dia batal wudhu. Intine neng keluar madi. Mulane ketika syahwat pasti keluar madi bagi orang yang normal, ngoten nggih. Belum tentu. Loh, bagi orang yang normal. Oh, iku ulama iku apa iku apa menyimpulkan dari keumuman, bukan dari pribadi. Nggih. Menyimpulkan dari keumuman. Jadi nek sampean menyentuh dengan syahwat, jangankan menyentuh, melihat dengan syahwat bisa keluar madi kok, Pak. Terutama apa sebagaimana yang dikisahkan sebagaimana Sayyidina Ali. Sayyidina Ali banyak mengeluarkan madi. Nggih. Dan orang-orang sekarang mungkin juga ada yang seperti itu, yakni dengan melihat saja syahwat keluar madi. Melihat saja ingat berhubungan intim dengan istrinya di rumah keluar madi dan akhirnya batal wudhu. Mulane atsare termasuk Ibnu Mas'ud, yakni mengedipkan mata kepada seorang wanita bisa membatalkan wudhu. Yakni apa? Karena dengan mengedipkan dan keluar syahwat dan angan-angan berjima mengeluarkan madi. Jadi makna dua-duanya masuk, yakni nek sampean misalnya ngambung bojone uga dengan syahwat tidak batal wudhu, tapi nek dengan syahwat bisa jadi batal wudhu karena tidak terasa mungkin madi keluar. Mungkin madi kan keluar gak terasa. Kan seperti itu. Kenapa? Batasan pengertian syahwat itu keluar madi. Nggih. Jadi kalau belum keluar madi belum sehat. Ya ndak eh. Belum sehat. Angen-angen intine iku. Ya, sampean roh cewek ayu mbok awasi, mbok beda pisan terus pikirane ngeres kan keluar madi. Kan otomatis ngono kuwi. Iku batal wudune kan ngono. Aku gak nyentuh tapi kan keluar madi. Kan keluar madi itu tak terasa toh. Tak terasa. Beda dengan keluar kentut ngono terasa. Keluar madi tidak terasa, moro-moro basah lah nggih. Nah, makanya dalam rangka hati-hati seperti itu. Ketika syahwat kita menyatakan itu batal wudhu. Tapi ketika tidak syahwat nggih, para ulama mengatakan apa tidak batal wudhu. Jadi dua-duanya masuk karena ono pak sahabat kabeh nggih. Nah, ono sahabat Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, Ibnu Abbas, semuanya ada sahabatnya. Yakni Ibnu Abbas yang mengatakan jima, menyentuh bimakna jima, ono dalil Al-Qur'ane. Terusan Ibnu Umar menyentuh dengan makna menyentuh dengan tangan, ada dalil hadis dan Al-Qur'an. Al-Qur'an semuanya ada dalile nggih. Jenengan terserah, sing penting sampean gak syahwat, insyaallah. Tapi nek syahwat dan keluar madi pasti batal nek kula ngoten. Pasti batal, nggak mungkin tidak keluar madi kan batal. Keluar dari dua jalan kan batal kan seperti itu. Artinya nyentuh dengan tangan, Nggih. ya, tapi kita tidak keluar madi ya. Ya namanya ambil yang tidak tidak batal. Tidak batal. Nah. Terus nek nunggu tawaf. Nggih. Nah nggih kan mosok ambek tawaf senggolan mbek wong wedok terus sahabat, insyaallah ndak. Insyaallah tidak. Di sana mungkin fokus, mungkin malah lebih khusyuk di sana. Aku yakin tidak kan ngoten. Nah, jadi sentuhan nggak membatalkan wudhu, nek sentuhan-sentuhan biasa tidak membatalkan wudhu kan ngoten nggih. Nggih. Syahwat itu wabuk. Ya, jadi kita masuke ning nggone umum nggih, dalile umum. Umume wong normal nek sahabat keluar mandi. Dene pribadine sampean sahabat kok gak keluar-keluar mandi iku ya naudzubillah min syarri dzalik. Muga-muga ora. Ya muga iku termasuk gak normal. Napa? Sentuhan tanpa penghalang nggih. Nggih, tanpa penghalang. Dengan bulat, Nggih. tapi tanpa syahwat nggih mboten batal. Mboten batal. Nggih. Mergo apa contone Nabi Muhammad ngambung, iku pengecualiannya masalah niku Nabi Muhammad mencium istrinya ketika hendak sholat, itu pengecualiannya teng mriku nggih. Seandainya nggak ada hadis itu, nggih, seandainya nggak ada hadis itu, pokok asal nyentuh batal. Seandainya nggak ada hadis itu, gara-gara ada hadis itu, maka disimpulkan kalau sahabat batal, kalau nggak sahabat nggak batal. Dan kulo lebih mantep sing niki, kulo nggih. Nek jenengan gak mantep monggo, nek pengen batal angger nyenteh monggo, utawa nek pengen gak batal nggih monggo. Tapi kulo sing luwih mantep nek sahabat batal nggih. Engko untuk keumuman orang normal ngoten nggih. Ini ciuman sayang mboten napa. Mboten napa-napa. Sampean ngambung bojone nek gak sahabat padha ngambung anake, nggih to? Biasa, nggih. Ya. Biasa kan ngoten. Biasa mboten napa-napa. Sebagaimana Nabi Muhammad terus ana contone ngoten nggih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi santai mawon kan ngoten. Harus diterangkan seperti itu nggih. Fatayammamu mongko tayammu sapa sira kabeh nggih. Sa'idan ing lebu lemah thayyiban kang suci. Turaban tahiron maksude lemah sing suci. Famsahu mongko ngusapo sapa sira kabeh biwujuhikum nggih kelawan pira-pira raine sira kabeh, wa aidiyakum wa aidikum lan pira-pira tangane sira kabeh. Kongkon ngusap rai ambek tangan. Nek ning gone kene tafsir iki, mergo pentafsir iki madzhab Imam Syafi'i, dikei ma'al mirfaqaini, sertane sikut loro nggih. Jadi wa aidikum ora ana apa waidikum ilal marafiqi, gak ono nggih. Dadi waidikum tangan. Maka pendapat yang paling kuat nek menurut kula sampai ini pun sudah sah nggih. Minhu saking debu mau apa nek ning kene bidur bata ini kelawan rong pukulan. Nek ning hadise iku sing sahih iku satu pukulan. Satu sentuhan. Nggih, satu tepukan ngene. Jadi hadisnya memang ada yang dua pukulan. Jadi ana hadis riwayate Imam Ahmad nggih. Dan ada juga ya Imam Ahmad kabeh nggih, Imam Ahmad. Jadi ana riwayat hadis niku hadisnya dhaif nggih. Namun diyakini oleh Imam Asy-Syafi'i bahwa hadis itu tidak dhaif, yakni at-tayammumu dzurbatani. Tayamum itu dua tepukan nggih. Dzurbatun lil wajhi, satu tepukan untuk wajah, wa dzurbatun lil yadaini, dan satu tepukan untuk dua tangan, ilal mirfaqaini tumeka sikut loro. Iku ana hadise, tapi hadise lemah. Cara kuat-kuatan ana sing luwih kuat neh, yakni juga riwayat Imam Ahmad, anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fit tayammum. Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam bersabda tentang tayammum nggih. Jadi dzurbatun wahidatun, dikek wahidatun, dzurbatun wahidatun. Satu pukulan saja nggih. Lil wajhi untuk wajah, wal yadaini dan untuk dua tangan. Iku lebih sahih. Iki dadi cara pendapat ngono antara apa iku rajih dan marjuh. Jadi sing rajih satu tepukan untuk wajah dan kedua tangan, yakni sampai ini saja. Terusan yang kedua, yang marjuh yakni pendapat di bawah, yakni yang dipegang Imam Syafi'i, iku dua tepukan. Satu tepukan untuk wajah, satu tepukan untuk tangan sampai siku. Nah, ini pendapat Imam Syafi'i ning qaul jadid, ning qaul qadim mboten. Jadi qaul qadim melok umume imam-imam yang lain. Tapi nek kula luwih mantep satu tepukan untuk dua. Nggih. Dan sampai ini. Karena itu hadisnya lebih sahih. Karena ngoten nggih, hadisnya lebih sahih. Tapi kita tidak boleh meremehkan pendapat yang lain karena sebenarnya juga ada hadisnya meskipun dinyatakan diperselisihkan kesahihannya oleh para ulama. Karena apa, ulama hadis dhaif lah ditulis itu dalam rangka nanti masih ada kemungkinan penelitian. Kan ngoten nggih? Masih ada kemungkinan penelitian dan di hadis dhaif inilah terjadi silang pendapat di kalangan para ulama. Mereka sebenarnya ada dalil cuma hadisnya dhaif seperti itu nggih. Jadi sing pas nggih, sing pas nek menurut kula hadis sing sahih tadi anan Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih, qala fit tayammum dzurbatun wahidatun lil wajhi wal yadaini. Yakni Rasulullah pernah berkata tentang tayamum bahwa satu pukulan untuk wajah dan kedua tangan. Tidak ada pernyataan ilal mirfaqaini, sampai siku tidak ada. Seperti itu. Ini tolong Ustaz. Nggih. Untuk tayamum. Nggih. Tolong diulang. Kenapa? Nah, orang-orang yang diperbolehkan tayamum itu siapa saja? Nggih. Jadi belum terlalu agak tepat. Biar jelas gitu. Orang yang menggunakan tayamum itu dalam keadaan apa? Sakit. Sakit, Safar. Safar. Safar itu boleh ya? Boleh. Kalau tidak menemukan air. Loh, kalimatnya harus ada. Nah. Tidak, karena tidak menemukan air. Nah. Tapi kalau ada air? Ya enggak. Loh. Enggak boleh. Karena Rasulullah shallallahu alaihi wasallam mencari air dulu. Mencari air dulu. Nah. Sampai sak kapoke, Nah. ora nemokno baru tayamum. Nah. Nek saiki sampean mampir masjid mesti nemu air. Nggih kan Rasulullah shallallahu alaihi wasallam pernah juga di dalam safar nggih. Beliau itu apa iku terhalang perjalanan gara-gara Ibunda Aisyah kalungnya hilang niku. Kemudian sampai ternyata fajar, akhirnya mencari air gak ketemu, terus kemudian tayamum, mencari dulu. Jadi contohnya kita Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam, mulane ning gone Al-Qur'ane falam tajidu ma'an, tidak menemukan air. Di mana tadi tidak menemukan air itu di mana? Di Al-Qur'an. Di Al-Qur'an. Tadi yang dibaca. Iya, yang sudah dibaca itu Al-Qur'an surat tadi, surat Al-Maidah tadi nggih. Ning kono ana langsung nggih. Falam tajidu ma'an. Nggih. Jadi ning kono seandainya dia tayamum tanpa mencari air, dia sebenarnya sudah melanggar ayat Al-Qur'an. Falam tajidu ma'an. Heeh. Sedangkan air melimpah. Nah, nggih, gitu loh. Nah, maka itu termasuk diantara yang harus kita apa itu nek sakit karuan, karena sakit yang sekiranya kena air itu tambah parah, itu maka disyariatkan bertayamum. Kan nggih? Jadi yang jelas seperti itu. Ning kono dalil sing pasti yang membuat para ulama menafsiri ba'da tolabihi itu karena lafate falam tajidu, tidak menemukan. Aku gak nemokno banyu. Berarti goleki kan ngoten nggih. Pendapat itu sudah termasuk mayoritas ulama. Iya, jumhur ulama. Jumhur ulama. Dan tidak ada satu ulama pun yang berpendapat tidak mencari. Tidak mencari. Tidak ditemukan. Nek kula mboten nate nemokno ana pendapat ulama tanpa mencari. Mboten nate kula. Musafir langsung Nggih. Nek jenengan wonten kula diparingi ngertos kan ngoten. Kuwi, Pak, Nggih, ulama sinten ngoten nggih. Mungkin nek pun maksud. Nggih. Ngoten. Nek mboten goleki mesti mboten ketemu kok. Bodho jelek mesti kan. Mboten. Mesti goleki. Apa Pak T gak roh? Ya, ngoten nggih. Ngoten Pak nggih. Dadi sampean nek safar golek banyu dulu. Mergo dulu itu kenapa disyariatkan tayamum ketika safar? Karena safarnya orang dulu di padang pasir, banyune iku karek nggo ngombe tok kadang telat. Kan ngoten nggih. Nah, makanya sing dikei keringanan karo Rasulullah pakai debu. Jadi di tengah perjalanan tidak apa iku seandainya hanya cukup untuk minum saja, nek gak ngombe bener-bener mandoroti ning awake, maka dipakai minum saja air itu, tidak dipakai wudu seperti itu sampai seperti itu. Maka apa mandorot itu harus dihindari kan ngoten. Syariat Islam itu mudah. Masih kembali ke tayamum. Nggih. Menepuknya tangan itu tolong dijelaskan. Kalau dalam keadaan normal kita kan bisa di tanah. Nggih. Tapi kalau kita dalam perjalanan naik bis atau pesawat, menepuknya di mana? Iku nek kalau kita mau hati-hati sebenarnya nek cara kula nggih, nek kira-kira mau perjalanan ya bawa debu sedikit kan bisa sebenarnya. Berarti ngantongi debu. Nggih. Cuma nek apa iku ulama-ulama kontemporer mungkin ada yang berpendapat, kula dereng ngertos pastine, iku boleh di dinding-dinding. Karena Di dinding ada debu karena di situ seperti itu nggih. Tapi nek cara kula dalam rangka hati-hati ya bawa saja kan enak. Ini ya perlu dijelaskan karena kadang-kadang ya pendapatnya kan kebanyakan ya memang Langsung di dinding-dinding pesawat. Debu itu di mana-mana. Heeh, debu di mana-mana ada, itu diantara salah satu pendapat para ulama. Tapi nek dalam rangka hati-hati ini nek cara kula nggih, wong namanya debu itu ya nek cara kula persiapan lah nggih, persiapan ngoten. Iya, ora omah di persiapan ini. Nggih, wallahu ta'ala sing kula ngertos rata-rata nggih di dinding-dinding niku nggih. Iya. Malah di kursi ya. Nan? Malah di kursi kalah. Heeh, kursine ana debune ngoten nggih. Nah, ya, kira-kira Tapi nek cara kula meskipun itu pendapat hanya untuk meringankan umat saja, tapi sing tetep paling afdol sebenarnya tetep tanah nggih. Tapi menghormat belum sholat, sholatnya nanti kalau sudah turun. Nah, li hurmatil waktu itu malah pendapat sing lemah. Artinya apa salat iku ya nek wis salat gak usah ngondo. Jadi nek wis salat itu gak usah ngondo. Artinya iku nek memang berpendapat di kursi ada debu ya sudah berarti itu tayamum, berarti salatnya wis sah, gak usah salat lagi. Kan seperti itu. Dalam perjalanan kadang-kadang ke timur gitu. Nggih. Lah nggih kadang-kadang orang kan jare li hurmatil waqti pokoke salat engko tapi nek wis medun salat meneh. Nah iku mboten ngoten pemahamane, iku mboten li hurmatil waqti, mboten seperti itu nggih. Pemahamane ketika nggih kita sudah yakin bahwa itu tayamum sah, maka salatnya sah. Nek yakin tayamum iku gak sah, nek kursi gak sah utawa salat tanpa tayamum maka haram. Salat li hurmatil waqti iki ape tayamum gak ono lemah, ape wudu gak ono banyu langsung salat. Salat haram. Maka salat harus wajib bersuci. Salatnya sudah tidak sah. Ngoten. Nek wis tayamum berarti sampean mantep ning kursi ku ono debune sampean pakai tayamum berarti salatnya sampean sampun sah. Wis ora usah baleni maneh kan ngoten. Tapi kalau itu menemukan air, wudhu lagi, sholat lagi, nggak perlu ya? Nggak perlu tapi boleh. Artinya apa? Isek ono waktu sholat lagi boleh. Karena apa? Sholat yang kedua termasuk sholat sunnah. Sebagaimana sahabat Nabi sholat bersama Rasulullah terus balik neng kaume dia ya sholatnya bahkan malah ngimami. Jadi sholat wajib dua kali itu boleh, ngoten. Tapi nggak harus wong wis bar kok. Kan ngoten wis bar. Nanti kalau diulang kan berarti Ragu-ragu ya. Nah, nek ragu-ragu, mau ragu-ragu lah apa mang ora usah. Oh, mergo apa kita beramal itu apa? Berkata dan beramal itu harus ada ilmu dulu nggih. Al ilmu qoblal qaul wal amal. Nek sampean wis ngilmuni, nek debu itu ada di mana-mana sampean takono ning ahline, memang dilapi kaya apa mesti saya ono debune misale. Sampean harus yakin dan mantep ngoten nggih. Berarti gak usah baleni ngoten. Nek baleni niati salate iku mang sunah, bukan karena ragu gak sah. Nek ragu gak sah gak boleh, salat itu harus yakin ngene sah. Berarti nek teng pesawat mencari air wonten berarti butuh air. Nggih. Nek boleh. Tidak boleh. Air terbatas. Nggih. Nek boleh niku nggih. Nek boleh oleh panitia pesawat. Gak boleh nggih. Tidak boleh. Nek Kecewa jangan air tidak boleh. Saged wudhu teng tempat pesawat saged. Lah niku ya satu dua orang, tapi kalau 100 orang Oh, kan nggih. banyak. Nek kula niku Nah. saged. Nah, nek cawik pakai tisu boleh. Iku jenenge apa? Cara Jawa peper. Iku sah. Iku sah. Iku sah, sing penting hilang. Mbon nggih. Jadi tayamum ngoten mau, sampean nek wis yakin ning gone dinding-dinding, ning gone kaca-kaca pesawat utawa kaca-kaca bis itu ada debunya, wis yakin, berarti tayamum sah. Nek tayamum sah, salate sah, gak usah dibaleni. Allah mengendaki kemudahan. Nggih, itu dimudahno kalau lah pembaleni sampean kan. Dinding jomblo. Nek pengen sholat nah ya sholat sunnah wae, sholat sunnah mutlak dan lain sebagainya untuk menambal pahala-pahala sholat kan ngoten. Ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj. Lho iki Allah tidak menghendaki kita itu kangelan kan ngoten nggih. Ya. Walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun. Tetapi Allah itu menghendaki untuk mensucikan kita bagaimanapun keadaan kita, meskipun nggak ada air kita masih bisa bersuci ngoten. Meskipun nggak ada air kita masih bisa bersuci. Nah, ini ayatnya ini. Bon, ayatnya sampun sampun mawon sing surat An-Nisa zaman buka dhewe nggih, sampean waca dhewe wonten An-Nisa wau nggih. Saniki hadise nggih. Hadise dalam bab wudu nggih, kita bacakan satu hadis tok terus kemudian nek ana takok mungkin takok nggih. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qol. Dene petek sing Abu Hurairah. Iki Abu Hurairah niku orang yang paling sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Ganjarane sapirang-pirang kaya sing tak ndo pertama mau nggih, karena iku ilmu manfaat. Ilmu sing mengalir yakni amal jariyah Abu Hurairah. Nek Rasulullah piye? Ya malah sumbere konggone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu satama Nabi Muhammad iku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laula an asyukka. Iki termasuk masalah siwak. Laula an asyukka lamun ora yen to ngabotake sapa ingsun Nabi ala ummati ing atase umat ingsun, la amartuhum mongko temen-temen bakal perintah sapa ingsun Nabi hum ing ummati bisiwaki kelawan siwakan ma'akulli wudu'in sertane saben-saben wudu. Akhrajahu Malik wa Ahmad wan Nasa'i wa sahahu Ibnu Huzaimah wa dzakarahul Bukhari ta'liqan, dan disebutkan oleh Imam Bukhari dalam keadaan hadis tersebut ta'liq, yakni apa terputus, tidak disebutkan, artinya tidak disebutkan salah satu perawinya oleh Imam Bukhari. Tapi di riwayat Imam Bukhari diteke iku apa iku ma'a kulli sholatin, sertane saben-saben salat. Jadi nek arep salat apa arep wudu itu disyariatkan bersiwak dan hukumnya hampir wajib tapi tidak wajib. Pahalanya mendekati pahala wajib. Iku siwak. Berarti hadis ini bisa digunakan untuk rumah. Nggih. Bisa. Hadis sahih. Walaupun Bukhari tadi menyebutkan. Nah, nggih, tapi hadisnya sahih, hanya tidak menyebutkan salah satu perawi saja nggih, tapi hadisnya sahih, bisa dijadikan pedoman nggih. Karena jalurnya banyak, tidak hanya lewat Al-Bukhari saja. Nanti laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in. Ning riwayat Imam Bukhari ma'a kulli sholatin. Jadi itu kita pakai bersih, tapi bersiwak itu sangat disunahkan nggih. Di setiap berwudu atau sholat nggih, yakni sunnah muakkadah. Sunnah yang ditekankan. Nek ape wudu sampean gosok gigi dulu. Nek ulama-ulama sing sekarang mengatakan sudah bisa pakai sikat gigi, itu juga bisa, pakai wudu sikatan gigi dulu itu juga masuk oleh ganjaran. Karena apa? Pahalanya itu tergantung seberapa banyak hilangnya kotoran, kan seperti itu nanti nih. Nah, jadi boleh sampean wudu pakai itu. Tapi nek pengen nyontoh opo anane zaman Nabi ya pakai kayu arok, kayu siwak kemarin iku nggih. Sikat urung ono pabrik urung dibangun. Tapi paedahe kayu arok nggih. Itu banyak nggih, menguatkan gusi, menguatkan gigi, mengencangkan gusi, nggih, terusan menghilangkan bau mulut, nggih, dan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Bau mulut hilang nggih. Bau mulut hilang. Mulane poso lagi ane kae tetep disyariatkan apa siwak pakai kayu arok, karena apa? Itu menghilangkan bau mulut yang ada di mulut. Sedangkan bau mulut sing dari perut karena puasa itu tidak bisa. Ya, tidak bisa. Tapi yang bagi yang di mulut maka bisa dihilangkan dengan kayu arok. Berarti ajeng wudu siwakan mangsa ini. Nggih. Pahalane kok. Pahalanya gede. Ngerti niki lho. Nggih. Ma'a kulli wudu'in nggih. Bukan hanya salat. Dan dinggone keterangan para ulama yang lain, di antaranya itu ketika lama diam atau mau baca Al-Qur'an. Pokoknya di segala keadaan kita itu disuruh bersiwak. Ya. Mau pergi ke masjid, mau masuk rumah sendiri, nah itu disunahkan bersiwak. Jadi mau pergi ke masjid, karena apa? Karena apa itu jenenge malaikat tuh gak seneng bau mulut. Malaikat tuh gak seneng bau mulut nggih. Jadi mulane nang hadis man akalal basola wa tsuma. Sapa wonge sing mangan bawang brambang wal kurros. Kurros iku apa ya? Jengkol. Ya semacam kuwi lah. Kurros fala yaqrabanna masjidana, atau merek-merek masjid kita jadi Nabi. Fa innal malaikata, karena juga malaikat nih itu tidak menyukai nggih baumu mulut sebagaimana anak Adam tidak menyukai. Jadi sampean nek gak mambu, misalnya mambu jengkol gak seneng, ono wong bar mangan jengkol sampean mambu gak seneng, malaikat juga seneng. Kan seperti itu. Bawang juga seperti itu. Brambang juga mulane nek bar mangan sunahe iku siwakan. Mulane nek utawa nek bar meneng suwe otomatis kan bau mulut berubah, maka sunah siwakan. Mulane sampean nek mulih siwakan. Kenapa? Ben bojone gak bauen. Ambune mulut pepeh wis bojone wae gak gelem siwakan, gak gelem apa, ambune badhek ora peduli. Ora Nggih, kan ngono. Iku memang dicontohno Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad selalu bersih nggih. Ben pasangannya juga seneng. Dan sebaliknya pasangannya nek wis bersih kan melok bersih kan ngono. Iku termasuk sunah Rasulullah SAW nek ape mlebu omah, dekne ape mlebu ning gone istrine kene siwakan, istri yang lain siwakan, itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ndak ke masjid siwakan, ndak baca Al-Quran siwakan, banyak sekali siwakan. Bahkan di riwayat-riwayat itu Rasulullah seringkali di bulan puasa itu beliau memakai siwak nggih. Seringkali memakai siwak nggih. Iku Siwak terus nggih. Hah? Nggih kan gampang nek siwak model iki kaya sing tandongane gampang tekone ndi iki oleh Pak Harjito kae tak kethok dadi loro kae. Tak kethok dadi loro kae. Itu. Itu. Iku digone ndi kena sewaktu-waktu kita bisa bersiwak kan ngoten. Enak iki ra untu dadi rada siwak. Jadi hal yang menghalangi Nabi nggih. Nabi menghalangi tidak sampai diwajibkan sifat tersebut karena apa? Kuatir umat iku apa? Keberatan nggih. Ya. Keadaan keberatan nggih, sehingga tidak bisa mengerjakan dengan baik yang pada akhirnya nek keberatan gak mengerjakan akhirnya berdosa kan ngono. Jadi jenenge menghindari madorot nggih. Jadi para ulama menerangkan hadis ini merupakan salah satu dalil kaidah pokok beban yang berat nggih menarik kemudahan. Ya, kan ngono. Jadi mudah. Akeh nggih sing ditinggalno Nabi, diantarane yang ditinggalkan Nabi ku tidak sampai diwajibkan niku diantarane apa kaya salat tarawih. Ya salat tarawih Nabi kenapa tidak melanjutkan salat terus? Karena takut diwajibkan. Nek wis diwajibkan umatnya nanti berat ketika meninggalkan gak salat tarawih haram kok. Nek wis wajib kan haram gak salat tarawih. Akhirnya berat. Nek saiki gak apa-apa. Pisalan salat tarawih bot, engko saya maju gak apa-apa. Mergo apa? Gak wajib ngono lho. Ini loh. Ada keringanan bagi orang-orang yang ingin mendapatkan pahala yang banyak saja, silakan ikut salat tarawih sampai selesai. Ya, karena sudah tidak takut diwajibkan. Tapi pada zaman Nabi kenapa tidak? Karena takut diwajibkan. Termasuk Nabi Muhammad SAW tidak selalu mengakhirkan sholat isya. Sholat isya nek cara saiki jam 10 itu waktu yang paling baik. Kenapa Nabi, alasannya Nabi takut diwajibkan. Engko nek diwajibno isya iku jam samono, wong akeh sing keberatan, wong wis keselen bar mergawe nang turu kan. Salat isya terus tidur kan ngono. Jadi sing paling apik ya salat isya nek cara saiki sekitar jam 10 salat isya. Khusus untuk isya itu tidak harus tepat waktu ya. Ndak. Khusus isya kalau ya. Yang lain kan harus upayakan tepat waktu. Ya semuanya harus tepat waktu. Artinya tepat waktu isek waktune salat. Meskipun nanti ada waktu awal, waktu akhir. Contoh misalnya asar. Nggih. Misalnya jam 3 ya. Heeh. Nah, kalau melaksanakan itu bisa dibilang bahwa itu tepat waktu. Tapi kalau asar 4:30. Ya masih tepat waktu, tapi waktu sing akhir. Mulane kadang di pondok itu ada salate kadang jam 4. Memang wis sepakat ngaji dhisik, ngaji nek rong bar, bar ngaji lagi jamaah bareng jam 4 iku memang asare digawe jam 4, memang ada yang seperti itu. Ndak apa-apa. Iku masih waktu asar. Nanti kan ada waktu utama, yakni waktu awal, ada waktu tengah, terus ada waktu akhir toh. Seperti itu. Tapi sing afdol waktu awal, tapi khusus isya sing afdol sekitar jam 10. Oh, gak waktu awal, ape tok tengah. Jadi yang afdol tetap awal selain isya. Selain isya nggih, yang paling afdol awal. Tapi untuk isya sing paling afdol jam sekitar 10. Jam 10 andan, delok orang adan. Mboten nek ada. Nek adane ya tetep jam adane tetep awal, Pak. Jadi mboten ngoten maksude. Keliru, nek adan tetep awal, tapi salate menunggu sampai ya ngoten lho. Jadi Nabi Muhammad itu zaman biyen pun sahabat adane awal, tapi sholatnya menunggu Nabi Muhammad ternyata sampai jam sekitar 10 coro saiki. Sehingga Nabi Muhammad inilah waktu isya yang paling utama. Artinya apa, nek adane tetep Pak, aja adan jam 10. Ngoten. Nggih, ngoten lho. Matur nuwun mbek krungu niki nek jam 10 niku duha biasane, Pak. 10 malam. Lah niki sing isak niku mbek niki sing jam 10 duha niku jam 10 siang. Ah, nggih. Duha lho dia. Nggih, paham kula nggih. Sing isak niki nembe niki. Nggih. Wonten niku. Jadi zaman Nabi pernah, tapi Nabi tidak merutinkan karena takut diwajibkan. Jadi hadis ini termasuk kemudahan nggih. Kemudahan syariat Islam itu mudah nggih. Mergo nek kira-kira berat dihindari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis ini juga mengandung kaidah nggih. Mengandung kaidah fikih nggih. Kaidah usul fikih bahwasanya suatu perintah ini mutlak nggih, mutlak perintah dari Nabi, nek gak ono dalil lain sing memalingkan, maka perintah ini dihukumi wajib. Mulane asal perintah hukumnya wajib. Mulane ning kene seandainya tidak memberatkan umatku nggih, la amartuhum, sungguh aku akan memerintah mereka untuk bersiwak. Yakni apa, perintah itu hukum asale wajib. Mulane nek ana perintah ning gone hadis maupun Al-Qur'an hukum asale wajib, nek malih dadi sunah atau gak wajib iku ning kono pasti ada dalil-dalil yang lain yang mengalihkan, ngoten nggih. Nah. Wallahu taala alam. Monggo nek enten sing tanglet. Monggo ibu-ibu nek tanglet. Perbedaan para ulama nggih, nek sing kula ngertos iku sampai pertengahan, sampai tengah malam. Nggih. Sing kula ngertos sampai tengah malam. Meskipun ada ulama berpendapat sing penting urung subuh nggih. Tapi sing paling kuat pendapat sing kula ngertos itu sampai pertengahan malam. Nggih. Sampai pertengahan malam nggih. Sampai tengah malam. Sing kula. Dadi sampean aja ngatek liwat-liwat, mergo iku hanya pendapat ulama saja sing penting urung subuh niku. Tapi kalau itu habis maghrib tidur baru jam 10 atau jam 11 sholat isya kan kurang baik katanya. Ya itu. Nggih. Nah, itu. Nah, kalau melek terus ya enggak apa-apa, tapi mesti ngantuk ya. Ditangi turu lagi isya. Makanya Rasulullah dulu itu kan adzan dulu terus kemudian menunggu Rasulullah sampai jam sekitar 10. Jadi memang nek sampean pengen praktekno nang kene sampean adani Pak, bojone sampean kon ngenteni nang kene nganti jam 10. Ngoten nggih. Sambil maca Quran. Napa malih? Sampun nggih? Nggih sampun. Wallahu taala alam, semoga pembahasan yang sedikit ini nggih, yang pembahasan yang rileks, santai niki membawa barokah, dikasih barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.